sang kabirang urinang kula tinembe kehentik dosang retnaning dawana dosang retnaning dawana ya siku kang walang ati nembe iki Duryudana pintu marep yen kaya mangkono ora usah koken sing dirembuk tumuli budhalo menyang Tegal Kurusetra kang sisih kidul Budarno nggone Gatotkaca mandhel gendera Candrageni yen to perlu yen to Begawan Manik Maniten bisa ngaturake sirah Pandhawa 5 gedhe ganjaranmu tumrap negara Kastina monggo dhisik Putra Prabu Pomo kaki padha dipuniling Pring pitutur hingong sira uga satriya arahane yo jagat dewa Bathara yo jagat nangis tunggu jebul wiwit kuna mejena nganti dina samengko para sata Kurawa nggone tumindak pimono ora bisa mari kepara yen tak rasa saya ndadra nggone ndedher marang kaburagan Putu Prabu apa Putu Prabu kuwi ora krasa wiwit sore nggonku mbabati kanang ruwet madharane kanang wewekten ning nyatane kabeh mau ibaratake lebu kuping kiwa metu kuping tengen Putu kaya kang wis tak dawuh kono ngarep aja ndedher kadurakan rukuna marang adi-adimu kabeh para Pandhawa wong tukar Prabu entuk-entukane apa menang ora kondang kalah tiwas barang wilang mulang saka kuwi dina iki apa sing dadi dawuhane yang ana ngarepe para tumuli tindakno Prabu mboten yang Dinten samangke negari Ngastina badhe kula kukuwi mawi sala pecahing dodoh muncrating udira. Dinten samangke prae wonten badhe jangkah negari Ngastina. Mungsih boten sinten-sinten kejawianmu kula piyambak. Mila kula sampun sumpah prasetya sinten kemawon badhe ngucik bondo-bondo negari Ngastina. Mungsihipun ratu negara Ngastina. Weh, lah kaya ngono. Yo. Sata Kurawa tak ibaratake wegah nampa walah nempik marang pitutur becik. Eling-elingan apa sing dadi dawuhane yang ya itu. Wong bener ketengker becik ketintik ala ketara sapa kang bibita iku ora ngune bakal dino. Wis eling-elingen. Kok nandur bakal munduh putang nyaur. Yen nyilih bakal mbalake. Kaya sini bijojo pang mawingo wong wis padha padhoning lagi padha padhoning lagi nedra kocak ngomdaran yo jagat dewa Bathara yo jagat Maestungkara iki tak waspadake bocah ndudal kewarisan Bambang Wisanggeni mung karo Tinggil Binatrata negara Ngastina Wisanggeni apa wigatine dene jeneng sira munggah ora papan kene sowen ana negara Ngastina mongko tanpa ingsun tingali Siwa Prabu Duryudana kaya kang wis tak aturake ana sajroning nawara kang nalika sena tak paringake marang Prabu Duryudana dina sampeyan bakal njaluk baline bondo donya negara Ngastina
awet apa sejatine kang kuwadang kang penangih hak ibune negara Ngastina ora ana liya kejaba mung para Pandhawa. Mula dina sangko tak wangeni nganti 3 dina iki. Yen to nganti 3 dina Sya Duryudana ora kersa mbarake Bandha negara Ngastina aja takon dosa. Negara Ngastina jejake sing jero bebete sing ngandel. Dina samengko sing banget bak perang negara Ngastina. Kula Pandhawa yoga kula mangun sing saka Kurawa kembang mring saka Kurawa kambang kepripun aman paduka ngladri sareh langkung rumiyin nggih awit menapa negari Ngastina menika anggadhahi jago wiring-wiring mboten wonten sanes kejangipun ingkang bapa ing pertapan ngawiyat ingkang pepanapun Begawan Manik Maninten kula kinten menawi namung gur sak gampang wisang gendhe boping pertapan ngawiyat saged angrampungi gawe nggih nggih paman mrela karep katon didol samangke kula badhe nyuwun sanjata pitulungan kaliyan paduka sang Bapa Resi Begawan Manik Maninten mugi kersa jemangkeh bukareken para nem-neman garing ngamarta yang dinten sami kadhok maningurang duga nggih saken jauh den kang sinasa mekaten kula badhe nyuwun dipun kandhani dening para sata Kurawa nggih mrela karep katon paman Padihayu Sangguni putna aku jantrane para sata Kurawa iki dinten samangke supados tuwuh tak dhateng jenggaripun sang Begawan Manik Maninten nggih saken jauh Karto Marmo Moco Buparno kang gantung sibuk manira sekundere gaton nggingestaken dawuh sabet yang ngatali kowe kaya paripura sadare sanata sigra kondur hanget gaton
Matur nuwun pesindene pinerangke rumiyin. Iya Pak iya. Nuwun kawula nuwun ingkang sepisan ngaturaken hasmara hastungkara. Salam rahayu sagung dumadi. Om swastiastu namo buddhaya salam kebajikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi amma ba'du. Puji syukur ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala kang wis paring wujude nikmat kesehatan, nikmat kelonggaran hidayah inayah bengi kang minulya awake dhewe sakanca saka paguyuban Sanggar Seni Maju Karangan Wijil saka ing wewengkon Kecamatan Ndoro Kabupaten Pekalongan. Lakon swangestu padha nuhuri dawuh tinimbalan keluarga agung ana ing Desa Kalijaya Kecamatan Kajen Kabupaten Pekalongan kene yo nggih. Ngono yo mak. Dunia awake dhewe katimbalan sowan kene merga saka lantarane bapak-bapak panitia kang makarya sesarengan ing antarane pamarentah Desa Kalijaya kang dipandhegani dening Bapak Lurah Saprangate. Oh kaya ngono mak. Aku ki jan-jane gumun setahun jembleng serendeng. Ngenani babagan apa nggih? Nonton antusias warga masyarakat orang Desa Kalijaya. Nyatane bengi iki kompak bersatu padu. Iki jan-jane keluarga agung ning Kalijaya ki ngadani pawewahan apa mak. Nek kudu ngerti tak kandhani yo nggih. Iki wong Kalijaya bengi iki sing diarani nyekar ngiras pantes ijing lho. Nyekar ngiras pantes ijing kuwi tegese piye? Sing tegese kegiatan loro ning didadekake siji nggih. Oh kaya ngono mak. Apa wae. Iki angka sepisan ya kuwi sedekah bumi. Utawa ruang bumi sinebut legenonan. Adicara iki sebagai wong wujud rasa syukur ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala wis saka kamuraning pangeran kang wis paring wujuding bumi kang bisa ngurang kapitu praping umat. Mula ya senadyan saben dina bumi dikeduki dipaculi ditanduri dipipisi nek tetep ngetokake wulu pametu wujuding woh-wohan pola kependhem pola kasimpar pola gumantung kang bisa piguna tumraping masyarakat. Iya kaya ngono. Mula diarani bumi, bumi Bantala utawa Siti. Buyapana tegese mek ana nggih. Tegese bumi kepiye? Bumi saka tembung Jawa dasa diancepi tebu mesti semi. Iya. Banjur diarani Bantala. Men dina diriwati ben rata tur ora nela. Iya. Banjur Siti. Siti kuwi mono sing diarani rumah masa depan tegese isine wong mati nggih. Iya. Kaping pindho sawise ngaturke panuwun marang Gusti Allah banjur gelar seni tradisi wayang kulit sebagai wujud muri-urang murid-murid seni tradisi. Seni tradisional dalam rangka memperkuat jati diri bangsa yo nggih. Iya. Mulai iki bentuk nyata warga masyarakat ing Kalijaya kang disengkuyung dening Bapak Lurah Saprangate nggone duwe rasa peduli marang keberlangsungan seni tradisi wayang kulit kaya ngono. Iya. Kula sadurunge awake dhewe ngadegake pelawak lan sarta tembangan luwih becik awake dhewe ayo padha donga nang ngarsane pangeran. Muga-muga kanthi adicara bumi Desa Kalijaya ki tambah subur makmur kemaripah lo jinawi. Masyarakat pinaringan ayem-ayem tentrem bersatu padu rukun kompak selalu amin Allahumma. Sing ngastana perintah wabil khusus panjenenganipun Bapak Lurah Saprangate paringono sehat walafiat berkah umur tur rezeki sehat selalu amanah istiqomah momong masyarakat sak desa amin Allahumma. Ayo padha selewatan luwih dhisik. Muga-muga andhayanana kaberkahan tumraping warga agung ana ing Kalijaya kene ya. Arep nganggo apa, Mak? Selawatan ala
anak soleh kaya apa diaturake. Iya, heeh. Nyuwun tidringanipun Slendro. Monggo Mas Bayu Glondor. Iya. Iki antarane musik tradisional utawa gamelan dikolaborasi karo rebana, dikolaborasi karo musik modern. Iya, heeh. Dasare sing orjen ya anyar bengi iki. Iya. Sing ngebas yo anyar mula bengi iki mengko sama iku kudu di ospek kaya ngono. Iya. Iya. Mau contohipun karo sareng-sareng so alamat anak soleh dipun aturaken saya. Alamat soleh iku bapak boktene mukmin anut ing syariat
keluarga agama ning Kalijaya kene